nyangoni ya ora ketong duit, ora ketang emas, ora ketong wedhus, niku mesti nyangoni. Suatu saat wonten tiyang badhe nikah wonten Kanjeng Nabi diparingi sangu, tapi Kanjeng Nabi wekdal niku mboten gadhah arta, mboten nyepeng arta, mboten gadhah napa-napa wekdal niku. Tapi kepengin nyangoni, mesti nyangoni Kanjeng Nabi. Kenapa? Bunga banget nek ana wong lakoni ibadah nikah. Seneng banget nek ana wong ibadah nikah Kanjeng Nabi, mesti nyangoni. Tapi wekdal niku mboten arta napa-napa, duit belas. Tapi kepengen nyangoni, awe hadiah, awe kenang-kenangan, awe bantuan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngapunten nyangoni kali keringet. Kali napa, Bu? Tulung nek nyangoni ne duit kena ditiru, nek nyangoni keringet aja ditiru. Ini hanya milik asmanipun khususiyah, hanya milik Kanjeng Nabi. Nek nyangoni duit tiru, nyangoni wedhus tiru, nyangoni emas tiru, nyangoni hadiah nopo tiru, awe kado nopo tiru, itu sunah Nabi. Tapi nek nyangoni keringet ojo ditiru. Kenapa? Keringet harum, keringet wangi niku hanya milik keringetipun Kanjeng Nabi. Kenapa? Calon pengantin parfum yang ngagem keringetnya Kanjeng Nabi. Jadi parfumipun asal saking keringetipun Kanjeng Nabi. Ini namanya khususiyah, hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi, khusus Kanjeng Nabi. Keringetnya Nabi wangi ne ora umum, tapi nek keringetnya wong bawang pripun yuk? Kecut napa kecut niki tengik. Ono keringet tengik, Pak. Masya Allah, keringetnya beda yuk. Mulane niki asmanipun khususiyah. Nabi niku khairul bashar. Keringetnya gandane arum niku Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi dahar ngunjuk lumrahipun. Tapi Mas, laler, laron, lembing ora wani menclok, terutama laler sing nggawa kuman. Mulane laler kok mlebu gelas usahakan aja dintas. Trupna bae jero. Kenapa? Lho nggih Bu, dadi teng mriku wonten kumane nggih wonten penaware. Niku nek jenengan iman-iman karo kopine jane ya mending gawe malih kok yuk. Eman-eman ora apa-apa nggo vitamin. Ngoten niku. Niki Bu. Dadi laler mlebu gelas niku Kanjeng Nabi mboten nate. Kenapa? Laler nggawa kuman, paham. Mana daharan unjukan Nabi, laler gak wani menclok. Niku laler. Laler pokoke kewan ganggu khususipun laler. Lah kula jenengan dudu Nabi. Nembe gawe teh, nembe gawe kopi. Mulane kadang kala mesti ditutupi. Ditutup ora ditutup dibuka. Sejam orang mung terima laler cecek mlebu gelas. Karena ini kita mboten Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi sare napa mboten? Sare. Kanjeng Nabi ngantuk. Saya capek, nggih, tapi ngapunten, Kanjeng Nabi tidak pernah menguap, tidak pernah angop, mboten nate. Kenapa? Sing jenenge angop tekane saka setan. Kanjeng Nabi terjaga dari sifat sing kados niku. Sare, saya capek ning mboten nate angop, mboten nate menguap. Kenapa? Menguap atas saubu minasyaiton, sing jenenge menguap tekane saking setan. Mulane kula jenengan karena mboten nabi, orang mung terima ngantuk, kadang kala angop sapeten jagong kawau jam 8 mun angop ping pinten yuk. Pun bola bali ya karena kita mboten Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan waduhe pol-polan kali Nabi, mulane nderek ingkang rada caket kali kula jenengan dugi Kanjeng Nabi. Sinten niku? Para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang ilmunipun akhlakipun warisi datang Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Nggih Bu, jenengan nirakati lare Karang Taruna putra-putri jenengan ditirakati. Orang mung 4 perkara wau berjuangi bocah mawon, tapi ibune sebagai Nyai Sarah, sebagai Nyai Hajar nirakati dzurriyyahipun, ibu bapak nirakati la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ulama dulu tidak lepas dari yang namanya riyadhah. Mulane dijenengi apa tirakat niku? Riyadhatun nafsi. Napa Bu? Melatih awak kulon jenengan nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Lho niki. Ngelatih awak kon nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Contohnya napa? Ngelih. Ngelih niku bahasa Inggrisnya kencot. Kencot niku enak napa mboten?
keroncongan wetenge enak napa mboten? Ora enak. Ngapunten. Dahar mboten kalih sekul, dahar mboten kalih nasi. Iku nek cara wong Indonesia ya durung makan, terutama wong Jawa. Mangan kok urung ana sego, ya urung mangan nggih, Pak. Aku mau turu mangan, tapi nembe mangan lontong 8. Iya, urung mangan sego, mergane sedina dereng maemna nasi, tapi semangan roti 4 lho. Tapi diarani dereng mangan. Kenapa? Nasi lho, enak-enak mangan nasi kon ngilari dahar sing wonten wohing dami utawi sekul. Mbuh niku ketan, beras biasa, niku kan beras-berasan. Niku dihindari niku wonten tirakat ngilari wohing dami wonten, mboten dahar nasi wonten. Tirakat mboten dahar sing ana daging-daginge. Niku wonten Mas. Tirakat sing ora dahar sing ana daging-daging. Niku tirakatipun Mbah Nabi Idris alaihi salam. Ngilari dahar sing ana nyawane. Terus Mbah Abu Hanifah, Mbah Imam Ahmad bin Hambal kagungan guru Mbah Imam Syafi'i, Mbah Imam Syafi'i kagungan guru Mbah Imam Malik. Di atasnya Imam Malik wonten malih asmanipun Mbah Ahmad bin Hambal, Imam Hambali kita kenali. Beliau Mbah Imam Hanafi nggih, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah. Mbah Abu Hanifah di atasnya Mbah Imam Malik. Mbah Imam Hambali muridipun Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridipun Imam Malik, di atasnya Imam Malik wonten Mbah Abu Hanifah. Kita kenal Imam Hanafi. Bu, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah niku saderenge kapundhut niku nglampahi tirakat. Tirakate napa? Deres Quran nang jerone Ka'bah. Lho Mas, deres Quran di dalam Ka'bah. Suwengi. Dadi begadang deres Quran. Ya jane ya padha karo lare-lare niki tunas mandiri, tunas muda nggih Mas. Jenengan seneng anu nggih, begadang nggih. Begadangnya Mbah Imam Hanafi kan begadang wiridan deres Quran. Lah nek kula jenengan begadang ngenteni bal-balan. Begadang ngenteni napa Mas? Bal-balan. Wis alhamdulillah ojo turu sore kan cara basa ilmu Jawa napa? Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor apa bokong? Nyangking bokor kencanane isine tungolan tetulak sandang lawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima Apakah gue Mas nadane ya? Wis. Tong dung. Maknane gamelan. Nang ning nang nong nang ning nang. Iya Mas cobi Mas. Dung. Dung ding ding. Siang pantoro ratri. Wis ora usah dilanjut. Mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Siti Maryati. Pokoknya Bali ngomong langsung kicau mania. Masya Allah. Arane ben semangat gak Mas G. Allahumma. Wis Mas wis ora dilanjut sesuk neh. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatron ning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kanku kok rada ndledeg senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna senajan
Hawa puncak saka raga wis tresno rapi sati bisa wis tresno rapi sati bisa. Lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Ayo Allah. Ya, malih Gus. Wis lah ngono bae. Malih. Kata-katane Gus. Apabila Antartika adalah tepi bumi maka antar kita sebatas cukup mengagumi. Kembali ke nggih koyo mulane masyaallah ibu-ibu lare-lare tirakat Riyadhah sedoyo lho Magelang gudange piantun para ingkang sami tirakat lho sedoyo wali-wali mangkin wonten Magelang jenengan kok keluberan barokah sae sanget mulane kula sing Cilacap mawon iri kok yuk iri dadi wong Magelang. Kaya niku pados mriki mawon. Pangestunipun mawon ya. Ya Allah, wis mbok kico-kico terus kamu. Potan Gus. Ya Allah, tadi Mas Mbah Siraj, Payaman, Mbah Khudori Kalrejo Sutoyo nggih. Masyaallah ulama-ulama ageng, ulama-ulama masyaallah kenapa? Siji ora gengsi-gengsi. Kalih tawadhu nglembah mana. 3 jiwane sakho dermawan seneng dono wewe. Ya kaya ibu-ibu kenteng riki lho Mas. Nggih. Ana kotak-kotak blus 100.000. Ora ketang ndole glinding loro kok yo. Ndole glundung loro kok Mas wis alhamdulillah. Nggih. Sing nomor kawan direwangi Riyadhah. Lah nek adik-adik mas-mas Karang Taruna yo dadi nopo terserah kita punya cita-cita yo. Kenapa? Indonesia besok-besoke tetap kecekel karo cah-cah nom-nom kula jenengan iki. Lho nggih, Pak Presiden sedaya ingkang pejabat-pejabat sampun ngapunten kawistara sampun sepuh. Lah penggantine sinten? Yo niki lare-lare niki adik-adik kita Magelang bupati besok yo sing genteni mungkin 2000 piro yo? 2039,5 2040 sedaya Mas niki yo penggentine napa lare-lare mulane siapkan adik-adik kita jiwa-jiwa pemuda ingkang siji seneng mulyakna wong tua loro seneng mulyakna konco-konco tamu-tamu batir-batir dulur-dulur 3 seneng mulyakna wong alim semulyakna guru nomor 4 direwangi Riyadhah tirakat prihatin kontak-kontakon ora sing dingerteni wajib takon ora pareng dumehaken gah aja niku pelajaran saking para ulama-ulama Magelang kawan perkara niku dicakno mugi-mugi hajatipun Karang Taruna Tunas Muda Mandiri barokah hajatipun kabul selamat kompak barokah tur berkahi. Tepuk tangan dulu untuk Karang Tunas Muda Mandiri niki barokah Allahumma. Niku kok yuk mulane Mbah Abu Hanifah niku tirakate napa sederenge kapundhut Riyadhah. Begadang Iwan Sidalu begadange napa? Begadange pun gini kok deres Quran khatam. Kersane mboten ngantuk. Lha niki sing rada angel malih. Khatame wis kangelan. Niki ben mboten ngantuk pripun Mbah Abu Hanifah? Napa? Caranipun lem maca Quran kalih jumeneng berdiri ben mboten ngantuk malih. Samparanipun diangkat setunggal. Lho coba berarti berdiri dengan satu kaki. Lho saged napa mboten Bu kula jenengan? Mboten kiat kok kadre trimo mung berdiri satu kaki maca kulhu mon kangelan kok. Maca kulhu nis rada kangelan wis reten rampung-rampung lho niku. Lah nek wong niku langgeng ilmu barokah rezeki menapa manfaat. Kenapa? Direwangi nomor 4 napa wau? Riyadhah tirakat. Napa mawon ibu-ibu anak sae ditirakati. Dagang-dagang ben dagange sae yo ditirakati kagungan son-son napa lekting-lekting napa usaha-usaha lekting sedaya yo direwangi tirakat ben napa manfaat barokah niku napa wau ketoke bayarane ora pati ketok ning nyatane barokah yo saged nglampah sae nyatane napa-napa kecukupan niku sing jenenge barokah Allahumma
Ya Robbal, goh sarang-sarang maca sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Ben kula jenengan ora mung kelingan dosane tok, tapi juga ngeling-eling nikmate pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sapu jagat sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan ini alhamdulillah juga kula selamat dan selalu sukses untuk Karang Taruna Tunas Muda Mandiri, karena juga kula nggih tesi mandiri. Ya tesi mandiri leres, mandiri dan menyendiri. Tenang baik. Berarti nopo? Petani niku wong nggih Mas, pemuda takut Mika. ojo lah. Niki paling muda Karang Taruna umur pinten? Kelahiran tahun berapa, Pak? Pemuda. Pemuda kok kelahiran 82. Lah ya, pemuda kok kelahiran 82. Kula niki ngapunten bila ada yang sama dengan saya lahir prematur, kula nomor 2 kelahiran 2000. Kula niki kelahiran 2000 berarti 26 tahun. Wonten nggih? Oke, siap. Berarti kita satu nasib. Satu nasib barokah nggih. Mugi-mugi jenengan 26. Oh, 25. Itu napa? 52. Nggih, terima kasih keluarga besar Bu Haja Wafik Azizah sedoyo grup napa semanipun Emirates Musik Religi saking Magelang mawon. Mugi-mugi lancar, manfaat, barokah, laris, kompak. Amin Allahumma. Donga kula jenengan balik datang sing dongakaken mulane donga sing apik-apik sing sae. Allahumma Fatiharin malih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin warzuqna imma. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil ahwal wa taqdilna biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaitani wa tawina biha ataka ala darajat wa tubalighuna wasal ghayat min jamil radfiyati babatil mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fid dinina wa fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa syiddatan fil alamina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa wad'al hisab. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak kula pangapunten ingkang kadang nggih Bapak nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maturun sanget katuran grup Emirates muga-muga barokah keluarga sound system audio lektin maturun sanget manfaat kompak